Rindu. Ayo Mas Ferry. Seng. Mas Ferry. Seng. Mana? Seng. La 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 la. Betul kowe bener kandamu acah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impanku wani sumpah apa njaluk omong cah ayu jo anggu-angguyu Jaluk omah hitung ketang hitung rasane wong lagi kandung pilih baju apa pilih wurung yen wurung aku tak gantung muga-muga yoga iki online ya iya bener ya gantunge gak dukur-dukur nggih wedi gantunge ndekne Mas gantong nok rok kae mek gantung ndek taline kotak lu toko ndi Mang toko ndi malaria malaria ya Dok ya malaria ya Bapak wela aduh piyung anakmu kaya wong kemblung kapan dika paring pitulung iwak ajujut mlebu nek karung kepacut alias kandung ngentekno sawah sida bambu bingung la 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 Mona
wong etang-etung rasane wong lagi gantung pilih baju apa pilih burung yen burung aku tak gantung ana wit kencur pengen ganteng temen ta maju gak wis wis gak sakno anakku deh oh sakne anake beyo lapo mati dhisik wong nyawang pupu kaya ngene beyo nyawang tok Mas asine yo gila aku tekok ndi Mang tekok ndi sing lambi biru kok lho sing lambi biru kok lho oh wiri aja diwani nak yo kare kecentet nak yo iya malari apa malarindu sedina rasane sawindu ing awak wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti aduh bapak wela aduh piung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kepacut alias kadung ngentekno sawah ngentekno kampung iwak cucut mlebu ning karung kepacut alias kadung ngentekno sawah sita mampu